Siapa nang di bocah sini maning ora nang apa. Selamat datang. Ya, yen wis ning tempat loket. Ya, oke sedulur, kita harapan manek yen tempatnya daerah Cipete. Nasi liwet Curug Cipete. Kin pada pen pada semedi ta, nganggone kaya konon ku. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Parah sih Madirawati jadi kede ya. Oh. Ya. Coba nuhun, Pak. Saya ngomong ki nanjak meng dhuwur ki antara pirang meter, 10 meter Ya. nanti. 10 meter mah ya parah kaya sing kene emang ngono arep iku. Iya. Tapi kondisinya ki ning hari biasa, hari, Hari biasa apa wong weekend Minggu? Iya, Minggu. Parah. Cuma kok orang yang kayak lebaran, ngunjung. Ngunjung untuk benda kuburan. Ning kene malah kak ngunjung kuwi ente. Sing umum mah esuk sing umum Mama mah. esok jam 8. Jam 8, mungkin ning part 1 kah? Iya. Ning video sebelumnya ku, Kak. Ning kondangan dingin. Kondangan. Heeh. Pas kondangan langsung lanjut. Mendi jeki iki. Mene ning Cipete. Curug Cipete. tapi. Heeh. Jadi kenapa ki ning Cipete iki? Gegere mah. Geger untuk kono cerita dongeng sandiwara. Gegere mah pengen adus. Nah, jadi ku sing umum adusnya mene, jadi ki durung pada adus. Oh, sing ngomong durung adus ya iku sing nganggo kebaya kok pen pada semedite priwen. Ki durung adus ngono. Ning kene ki bahasane masih Jawa apa Sunda sebenarnya iki? Baru beli. Mboro kok. Oh. Tapi rata-rata wong Sunda kayaknya. Oh, rata-rata wong Sunda. Iya. Maneh kudu fokusnya. Siap, tong malawe. Yang bu bang ngomong karo wong kene bu, ora perlu nggone ki ben ngomong bahasa apa kono ka. Lamun bahasa Jerman ya bisa beli. Oh, sih lo. Terus ngomong-ngomong ki adusnya pen wudaan apa pen kelambian gini? Yang bu barengan. Barengan. Jadi ning anu kayak ning kolam ngono. Iya, kolam. Heeh. Membuang siapa saja Buang siapa? Untuk kono buang wong. bisa menyebabkan bocoran. Bakaran ngono Oh, wong sing iya, kebocoran. Wiwitan apa kini? Wiwitan. Engko tulisannya mah durian gitu. Wiwitan duren kayaknya mah. Tahu sih aku nyono wiwitan kayak wiwitan kayu putih. Persem ngono. Anak pos. Oh, kayaknya ki biasa warung ranggon biasanya mah. Oh, jembatan. Curug, air terjun, tempat selfie, bukit sinyal, Sinyal apa ki? Jalan masuk. Itu ning ngiringannya ku anakku, ning ngiringannya anakku. Apa tuh? Kita bega yang bodoh pada pertama kini meneki kayak kita. Heeh. Jadi ku ya ada weruh. Heeh. Biasanya aku seringnya emang Bandung atau Bandung. Mau Subang, hari ini Subang, mah masih daerah Daerah apa aja? Majalengka. Masih di Majalengka. Heeh. Daerahnya yang gratis ngana kolam-kolaman. Ya iku sini ngarep Ya cuma pen adus ya. Jadi kok orang cuma tempat anu ka. Ya ki kan kain dalam kain lunga-lunga bae. Oke, kita nih ya karo kolam, ke karo kolam mah. Banyu se anu ku sekolah ku kanggo berang-berang wong. Barang kian, Barang-barang ki emang ngucur, bae milih bae tadi. Tadi kok ora kotor-kotor ya? Nah, ya saya Bapak lanjut. Iya, banyak aku. Oh, orang entok. Iya ya banyu mah ya rontok-rontok banyu gunung gue. Dulur habis oleh tempat duduk ki. Karo Kang Yayan mau wis ngejogres bae sing gawe jalan mancing tekan kene. Yen tinggal ganti klambi, mau ganti apa? Yuk kita sekie pengen anu jebur je. Dong, masa Ken jebur ki karo mae. Atau ning kana dikit dhuwur. Wah, dhuwur. Siap lah. Kana dikit kayak mana yo dhuwur. Salin dingin gini ya, salin. Nah, sekian ki wis pada salin, wis pada salin, wis pada salin, wis pada adus, wis pada garing. Yang buka petang mah. Nah, oke wis persiapan balik posisinya ki wis jam 4. Nah, sekian berarti wis sampai kene bae dikit kok ketemu maning ning ya selanjutnya video film vlog atau film selanjutnya atau apalah ya bahkan ada kegiatan mana ya wes pada balik mohon maaf bareng gue maaf yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dari yo.